kagem para sepuh ngersake podang kuning jangkep sak bawane. Nyuwun panjenengane Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Luki karo Mbak Mita. Ya, kaya ngapa? Sulis, Punjung, Luki, Mita. Nah, ben jemeneng disepoti. Yo, kaya ngapa? Sepote dados. Saya mau tamat keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil Kang Beca, kereta tak berguna. Beca, Beca, tolong bawa saya. Dibawani ben jangkep iki mengko digarap nganggo akustikan. Ya. Kaya ngapa? Ki pancen garapane beda karo liyane. bawa rupiah nggih Pak E. Heeh, nganggo bawa ben Mbak jangkep. Sulis. Dalem Mas Gareng. Diparingi bawa sik wong ayu. Nggih, Asmarandono. Nah iya ki Banjaran Asmarandono, mau bengi Banjaran Pucung ya. Nadyan wujud temong peksi si podang jenar ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo buka celuk podang kuning akustikan dados to
Nggih, matur sembah nuwun. Pak E ngaturaken salam. Ya. Saking Mas Yusuf Ansor Gunung Kidul. Heeh. Dalu niki mriksani lumantar streaming. Nggih. Wah. Salam sehat katur Nggih, Pak E. matur sembah nuwun di Yusuf Ansor dalang saking Gunung Kidul. Nah, leres. Ya, wah. Kuwi nadyan tasih muda ning ya luar biasa. Nggih. Patut untuk diacungi jempol. Ah, yes. Masih satu tembang Mas Gareng, Mbak Dawuh, Widya, dawuh, Mbak Pak E. Pipit karo Mbak Diah. Lali janjine. Siap, mangga. Iki dalam arti wong lek duwe janji aja nganti mblenjani. Mergo kapan-kapan mesti bakal ditagih. Ya. Nah. Hukum karma ki saiki wis ora kaya biyen dadak nganggo wektu sing dawa. Saiki hukum dharma utawa hukum karma ki sak dek sak nyet. Nah, langsung kaya ngapa dados Mas yo. Asoy. Asal. Angger Asal. tekabruk kabeh. MBK Mas bawa ganteng. Yang paling manis buah lili. Tambah ganteng aja. My little Volupita. Ayo Mas. Ya ya ya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingser srengenge ana kene aku nunggu Iki panjenenganipun Bapak Kades, Bapak Suwari, dipun paring kesehatan lahir batin, tutut oleh mono warga masyarakat Demak. Sore dadet ngadeg kene wae, ganten ana Pak E. ngomonge alasane makalake wong sing ora gelo kadung dandan ade pipit ora teko MPG ngono mana Mas Bawang ganteng. MPK Mas bawa ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lili. Tambah ganteng aja. My little bolu ketan. Ihi, cerit. Masa ganteng-ganteng kok mau cerit.